Wis buleke malah yang ngaku iki. Serane duwe stoter ya ben anget. Kedepi. Kaget Bang Cai. Mumet iki ora duwe aku malah kageti. Sorry, sepurone. Lah, yo iki penaken piye solusine? Solusi piye? Solusi genjot dhuwit. Kene bukan kene nak lungguh. Kene. Kayak iki serangga rokok berak tok iki piye iki? Weh, kok ngono. Saya duwe terus kok ngene. Wis ora apa-apa iki urung rokok. Loh, ngenes iki. Ora duwe dhuwit. Kan duwe dhuwit piye? Sirku ini apa golek dukun wae? Dukun. Tak pikir sih. Oh iya, aku ngerti dukun jereke mening ter apik budaya iso. Ning ndi? Daerah Etan kono lho. Ya, Etan kono pakai sono to? Iya, memang benar. Kono iki oke. Ayo kok rono. Nek kowe pengen sugih. Wes ayo rasa jodoh. Rasa kagak ngomong. Masuk rono. Yo, kamu gon. Kok yes niki? Kau mah nek mlaku ojo kesel aku. Gendeng to pakis lho. Piye ngene iki? Ya kalem-kalem sing awan ngono. Ora aku tak gendong. Omahe kita isarep kowe iki. Wah, yes. Daerah kene iki pokoke Mas aku iki. Jajal, Mas. Biasane nongkrong ngarepan piye ngono lho. Oh, kita iki. Ngarep podonya iki. 2 tahun ra ketemu. Iya, Udu. Oh, iya. Oh, iya. Wis padha mlebu sik kene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Padha kono ditinggal. Ning omah linggang kono. Ngono lho. Aduh, kesel ning kene. Dek mrene mau acarane arep ngopo? Iya, biasa. Piye? Arep Pengen nembus togal iki, Mbah. Mbah Sindi kok. Si kowe kuwi. Yo, Nah si kowe. aku yang ngancani dudoi. Iki pengen golek jodoh. Oh, ya pas iki jodoh nek iso jenengan iku nggih. Oh, Iya, iso kertas nak kula. jodoh. Nah umure pira? Nggih, Sampean. nembe selikur. Oh, selikur. Nggih. Nah, selikur wis nyedeki jodohmu iki, cedhek iki. Nah, iki kowe mlebu jero omahku. Lungguhan sik. Nggih. Ana mlebu omahe mbae koyo ngene iki. Adem wis. Wah, adem kene nang. Kene nak ora kemulan katisen. Cendol dawet. Kok ngruwis karo wong tuwa? Mboten pareng. Nggih. Yo ngono, lah. Mboten pareng. Iya. Hmm. Tak duwe ning ndayo iki. Nih sini tak rokok tak no. Ato nggih niki. Nggih, sak-sake mawon wong ngrokok niku kok. Tombo adem mawon niku. Kok ora empanan? Piye iki nang? Walek. Walek. Sebal. Udahan. Pripun. Pancen rokok udut seger wis ora umum tenan. Iku tah nom rokane seger nah. Lah seger ya ora cocok no. Takon karo wong loro. Jawaben sing sak jujur-jujure. Kowe mrene mau ki eneng apa? Kongkonan apa karepmu dhewe? Niki nggih. Mboten kongkonan, kula iki pengen nembus nomor ben duwe dhuwit. Iso kuwi. Sarate kuwi abot nang. Kowe iso nglanjutne kuwi ora? Syaraté nopo? Nek kowe gelem menuhi sarate kuwi kudu topo eneng sumur serit. Loh, lah ana jejer. Anu piye? Jareke pengen sugih, pengen nembus nomor. Pemat. Kuwi ya kudu kok lakoni. Wis, Piye? lakoni bae iki. Ora apa-apa. Ya wis. Gelem aku, Mbah. Gelem. Gelem. Nah, kowe gelem
Mbae nguwai pangestu karo awakmu wong loro iki. Kudu hati-hati eneng kono. Kuwi panggonane panas tur rawan. Kecelakaan. Hati-hati sing wis kowe tak konyang sumur sret gendang budal rono. Kaplane tak gua ngendi, Mbah? Oh, kengke tak kon topo. Najarene pengen sugih, pengen nembus nomor. Daerah ngendi supaya anu meneh. Ilang lho, Mbah. Ujung kulon. Ujung kulon kuwi. Tak kon topo eneng kono. Pirang dino, pirang tahun ngono, Mbah engko. Oh, kuwi ora taunan kuwi, Mat. Kuwi cukup karo tengah jam. Yo, ya dinteni barekno, Mbah. Oh, kuwi kudu dinteni. Ya sambil rokokan aman ning sing udute, Mbah. Iki nggih kali diudut. Nggih. Wah, niki wis wayahe lho, Mat. Wis ndang ana keplek iki nak topo. Wah, Ndang ana. ora ngerti, Mbah. Karo kowe, Mbah iki, Mbah. Oh, nak karo aku ya sik. Sasar aku malah daerah kene ora Yo ngerti. tak dudoi ben ngerti daerah ujung kulon. Badak bercula satu. Wes saiki, Mbah, aku khawatir karo keplek iki, Mbah. Kancaku wis jan setiane kombo karo aku. Nah, yo Mat, berangkat. Siap. Sip, ayo, Mbah. Angkat. Sono ujung kulon. Yo. Yo, aku ingin duit iki. Aku lagi topo ning sumur seret nih ya. Bener ini ya, omong Bapak Sulio. Ini nomere 1000 patang angka iki. Wes, seneng awi, sesuk mesti nembus. Mbah, wis kaplek sing entuk, Mbah. Gendang. Jedulno, Mbah. Lak. Piye-piye ning kono, Mbah? Ning sumur wingi. Oh, siap. Sumur seret kenge to. Oh, nek keplek kenge wis sukses asli patang. Oleh duit. Wah, maran keplek. Yo, Wah, ayo mangkat. supan iki kok. Wis tak jedul ning keplek iki. Yo. Wes. Enggak. Jedul deh. Piye? Ya, wis jedul, Mat. Malah ya Keplek. Delok. Tak berhasil iki. Jajal. Telung lembar iki nomoran padha abeh. Pira, 1000. 3000. 3000. Nek patang nomorane piro kuwi? 1000. Wah, wis sukses sesuk nembus patang nomoran. Enak nembus arep nggo tuku apa? Gutu bojo. Si kowe kuwi. Iya. Pancen uraan iki. Mboten pareng panyune kaya ngono kuwi. Ora tau diaturi sopan santun. Ya wis Mbah, tur suwun wis oleh 3 lembar iki aku pamit riyen. Yo, Ayo mat camat. Ayo. yo, hati-hati. Nggih. Ya, Mbah. Hati-hati, Mat. Beneran. Sukses kanca kula, Mbah.